Jan. Oh, Pak Limbo. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, Madiun Ngawi. Suarane yo penak yo Ini apik. penyanyi keroncong, Mbak. Oh, ngono to? Campur sari keroncong. Oh, bengewe. Oh, nek keroncong ngono. Iki. Kowe Jes. Lambemu keroncong ning polahmu Apa? rock. Yo, wong sing jeneng Nun Sewu nggih Pak nggih. Kalau di dalam dunia seni itu kalau misal gending, kita harus tahu apa dalamnya gending itu Betul, apa. betul ngerti ngerti. Nah, umpama lagu pop, kita harus tahu dalamnya pop Isine itu pop. apa. Isine pop itu apa. Heeh. Ngono lho, umpama kok rock, kuwi ya kudu ngerti. Isine rock ki apa. Isine apa? Ngono. Isine apa? Ya lagu rock. Oh. Iya. Nggih, sembah nuwun, Mbak. Nggih. Pak Limbo. Mas Gareng. Piye Mas? Iki Piye Pak? diselingi. Warang Diselingi gono sapa? Mbak Raras katuran jumeneng. Nah, iki Nah, ya nak Raras katuran jumeneng. sepote so. Wayahe tetembangan sawetara. Wis do kemeng, Pak. Hah? Dua kemeng peng. Iya. Kowe sing demung ae sing paling mburi dhewe. Iya. Olahraga. Halo nak Raras. Nggih, halo. Ketemu karo Mas Widi. Nggih. Nah, iki paribasane kaya mbokku. Iya. Iya, gimana? Piye? Ya seger waras, sehat. Sehat. Ayo. Waras Sehat. tenang. Sehat nggih, Mbak Laras nggih. Nggih, alhamdulillah. Menika ya sinden awan bengi, Pak. Iya, wis ora tau liren. Awan bengi ngopo? Ya pementasan padae. Ngertine nek turu. Lelagon mbok bile wonten pamundutan. Wonten panyuwunan lumantar HP kalau mau wonten ngersakaken kusumaning ati lan kesayangan. Nok Ras, ngatok caske apa? Nano. Ana kusumaning ati ana kesayangan apa sing ngatok caske? Kesayangan. Kesayangan nggih. Nggih. Kesayangan. Kesayangan dicaosake. Sik. Nggih. Sampean ki kok pel mau Mas Aku, Limbuk Mas, piye? aku Mas. Lho, saiki keakraban ki Mas Jumbo lho. Ah, iya. Mas Yora. Lambangane aku kok maring Pak Jumbo kok meni Dek Jumbo lah mboten prayogi nggih, Pak. Ora prayoga. Nek Mas lah ya. Heeh. Nggih, Mas Nggih. Dwi ingkang Nderekaken. mijil saking tlatah Giyanti menika. Oh, Nah, Mas Dwi ingkang saking Giyanti. Iya. Menika Pak Dalang nggih? oh nika guru tari, Oh, guru tari. Oh, Lengger, Pak, lengger. Iya, betul. Lengger menika wah dan mengudara. Lumantar Mas Dwi menika. Lagune kesayangan nok, mangkana. Sayangan nggih. Ya, ya. Ora nangis. Kesayangan. Bareng karo kanca-kanca Satria Palebur Gangsa. Menika kula kantun ugi kagem Pak Damar Sasopo ingkang saking Boyolali. Kang Mas kesayangan kaya ngopo rasane hatiku iki suwe ra krungu pawaratamu bingung rasane nandharinmu Kang
sembah nuwun, Mbak. Wah, ternyata iki ya sing lumantar HP kirim salam ya akeh banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Kidalang Jumbuh Siswanto. Saking kula Burham Soekarto kunjuk dumateng kru pagelaran wayang Ki Jumbuh nggih. Lan ugi sedaya warga masyarakat Kali Cecep Wonosobo nggih. Mangke nyuwun tembangipun sak kersa-kersa ingkang nyekar pun Mbak Riris kalian Mbak Tri Rahayu. Sukses kagem Pak Dalang lan boten kesupen. Salam kula kagem penyanyi Mas Kirdiono. Wah. Iya, kae supportere kok. Dituruti. Iki saka Sekayu barang ya Magelang ya padha manteng lumantar live streaming lan saka Prambanan. Oh ngono. Iki sakgurunge lagu Sayonara Jroning Limbukan iki cah loro iki daturi jumeneng. Oh iya, Mbak Riris karo Mbak Tri Rahayu. Lagune ana Kusuma Wijaya karo ayang-ayang sing arep dicaoske sapa tar siji no. Ayo, Nduk, Cahayu, Tri Rahayu sama Mbak Riris jumeneng no. Bareng ngadeg yo. Alon-alon. Sugeng enjang no. Iki wis menjelang enjang lho iki. Nggih, sugeng enjang. Iki mau wis disepakatke karo panitia wonten mriki menika bibaripun jam 6. Lho. Nggih. Mula mau lekase gasik, bubare Gasik. Padang. Lah, biasane ki nek lekas gasik bubare gasik. Kuwi lak nek nggon dhewe, nek kene ora kena gasik. Dadi iso kene wis nunggu putih ngono kae. Lagune arep ayang-ayang apa Kusuma Wijaya no? Nggih, sesuai request Mas Soting Kusuma Wijaya. Oh, Kusuma Wijaya. Ya oke. Nggih. Bersama duo wek-wek. Mbak Tri karo Mbak Riris yo. Kusuma Wijaya. Ayo Mas, lagune dicaosake Kusuma Wijaya. Nganggo program kok padake apa wae. Ayo. Kirian to tak foto. Duo centil ya. Longing mekar lan semi, mospita ing taman sari, manglong manungsong wangi, kalawan bulet netatari. Ngambar rum sasmita, sang kumbang wewayan, rangsang pucuk sarine,
nuwun lega Mas Gareng. Nah, iya ta. Wong Wonosobo iki kudu loman. Nun loman, Pak. Nah iya. Sorone ya Iki menghormati maknane tamu. kudu dicaosi panglipur-panglipur iki nganti tutuk. Mengko Lah, sambung nggih. gara-gara. Siap. Iki untuk pungkasan nggo limbukan. Nggih, nggih. Ana mau ana sing ngersake lagun gelo. Mbak Tatin karo Mbak Nganu. Mbak Wati. Mbak Wati mengko katuran jumeneng lagune gelo Mas Gareng. Gelo ya, Pak. Sambung wayah goro-goro. Yo, siap. Bareng karo kanca-kanca ya, Mak. Bareng apik kaya kowe iku ora. Monggo Mas, lagune gelo bersama Mbak Tatin dan Mbak Wati. Monggo. Selamat omong-omongan sik urung dadi kono. Heeh. Iki nyekel mic kowe iki. Lah yo nyambut gawe padake ngarang. Oh, sarep Oh, linggo. mangsane iki kaya Wonosobo apa? kudu loman yo, Pak. Loman. Nek di sini anu sing terkenal ki apa, Mas? Apa? Asih sayurane apa? Ya, sayuran. Sayuran bako apa? Bako kok dadi sayuran. Kon padha mangan bako. Bako ya bako. Bako ya bako, bako Bako sayuran. sayuran. Maksudnya sing di apa ya? Apa? Sing di Kobis. sing di apa sing di Tancepake. tancepake. Asih tancepake ora mesti bako. Apa-apa tancepke kena. Nah, wayang yo tancepke.